Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu. Pagi ini saya berada di Tegal. Tegal apa ya, Asim? Oh, Tegal Bontoro. Masih setia di jalur satu Singkal bersama Cak Hasim. Ini pertama kali ketemu beliaunya. Isin aja. Tapi tahu delok mek wong-wong. Oh. Wah, sambilannya apik wae Cak Hasim. Ini sedang melantir. Nah, beliaunya malu mau saya pasangin mic, tapi mengizinkan untuk di syuting. Kene liwat pinus kono ya Lena Mariko. Oh. Pertama kali ketemu beliaunya ini. Gede sapi ini. Iki jenis mental aja iki ya. Oh, Jawa yo. Melantir pedot oyot. Mulai jam piro Mang Riko? Oh. Sambilannya apik. Anyar rupane ya. Kayak dhewe. Oh. Dik sapa jare ndak? Oh. Wong kono ae. Klununge banter mangkrungu. Mulai umur piro Cak Hasim iso nglakokno ngene Riko? Tuwuk ya. Cak Hasim ini mulai dari kecil nih. Sapi ini wis kawong. Di omah piro Cak tunggale sapi ini? Oh, papat ya. Wah. Mana ping piro iki wisan? Waduh, wis ping 8. Wis cair Cak Hasim ya. Sambilane apik.
Sampean blok ndi Cak Bontoro e? Awe Pak Suhari ku ado ah. Cedhek kene ya. Rapatan sing ana pelange iku ya Cak ya. Aku iki ndek kene iki lor kidul bingung. Wong Nglugur ambek wong Bontoro ora padha lek ngarani. Kok iso ya? Nah, itu kota Malang kelihatan, kota Batu kelihatan. Saya yang berkabut ini kalau cerah itu kelihatan semua. Lek nyelorot melayu. Ini sampai isor garapan riko ya. Iki tok. Oh. Ini hutan pinus dan itu peternakan ayam. Wonokoyo, wono iku alas, koyo iku donya. Golek donya di alas. Dilungkas leren Cak ya wis panas ya. Wis panas. Saken. Wong ndi ku sing tebang? Ya wong Boro. Nah itu ada yang tebang tebu. Oh, golongannya gendut. Nah ini ada bonus makan siang gratis. Iki kudu tunggale Jasim. Tunggale sampean garap. Oh, sakrono. Nah, ini sudah agak siang, emang panas. Matur suwun Jasim ya. Nah, demikian sahabat Kanyawara, video kali ini bersama Jasim saya akhiri. Allahumma fiq ila wa mutariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu.